wis miyos aneng jaba hanimbali propra jure kang ngarsa pundi dawuhe Nalendra Tama saku wani saku wani makut pupo kanthi singkep ing gegaman bondo wani bela pati raja manik senjataning alam kang pinuding jagat wowo mengko temengku kadangku para kadang daeng majincing lan kowe daeng naba ya yana dawuhmu apa kakang kakang kraing galingsong yana dawuhmu apa kakang kakang kraing galingsong aku nyadong dawuh kakang kakang kraing galingsong wis betara sih padha mapan ana ing alas mademung janjane iki arep ngopo kakang kraing galingsong kadangku kabeh sumurupa aku lan kowe kabeh budal oncat saka ing tanah Makassar merga Jeng Sultan Hasanuddin wis kapikut ora mung dikunjara ning malah kepara disirnake dening Walanda aku lan kowe yen ora nyelametke diri ora oncat saka tlatah Makassar ora wurunga aku lan kowe uga dadi bandan kang tundhone bakal tumekaning pati dipateni dening bangsa Walanda ya mengkono kakang kraing galingsong iya mula kang saka iku sak sedane Jeng Sultan Hasanuddin saka Makassar aku ora nrimake aku bakal ngudi tuwuh males patine sesembahanku kanthi cara kepengin mateni bangsa kulit putih sing mapan manggon ning bumi tanah Jawa iki kuwi yo apik wae kakang kraing galingsong nanging rening wis pirang-pirang candra pirang-pirang sasi aku lan kowe kabeh para kadang kraing mapan ana ing alas mademung kamangka nggone gegawa wujud Mas Picit Srajabrana saka Makassar saya suwi saya nipis tundhone bakal entek kuwatir rasaku kakang yen upama pangane para kadang kraing wis ora ana iki kepiye mergo aku lan kowe kabeh para kadang wadyabala mesti mbutuhke padha memangan mongko sing dipangan wis ora ana upama arep didol sing didol wis ora ana jam tangan emas wujud duit lan apa wae wis ora ana kakang yen dikeparengke aku tak matur kakang kraing galingsong iya sapa iki rada lali kowe kancaku ning kowe asale saka bumi tanah Jawa iya aja kaget jenengku Suragentha oh iya kok jenenge Suragentha piye
Matur. Saka rasaku yen upama saya suwe nggone mapan ana ing papan kene wuwan saya entek. Yen sing dipangan kewan galak burung cendhila sedina rong dina sesasi rong sasi bakal yo entek. Dara, pitik, kidang, menjangan, bantreng kabeh diburu. Yen upama pangan sing manggon ana ing alas mademung wis ora nyukupi, sak ora-orane aku lan panjenengan kudu budidaya kanthi cara yaiku ngrampok, kanthi cara ngrampok nyolong utawa njupuk bandaning para kawula sing padha lena, sing padha ora ngerti. Dibobol omahe, digarong yen perlu adak-adakan bondo apa nyawa. Yen milih bondo, yen ngeboti bondo dipateni. Ning yen ngeboti nyawa, bandane kudu dolungake. Rasaku nganggo dalan iki kena kanggo nyukupi uriping para kadang kraing sing padha mapan ana ing alas mademung. Yen ora nganggo cara iki, arep nandur sawahe sapa? Mongko aku lan panjenengan mapan ana ing tengah alas gong liwang-liwung, ora duweni bondo, ora duweni ruwang, ora duweni kanca. Mula kun duwe partikel yen diparingi pangestu dening Kakang Kraeng Galingsa prayogane Jarah Raya colong cukup Suragentra rungokno kupingmu. Aku lan para Kadang Kraeng, kadangku Yai Daeng Macincing, Daeng Nabah kuwi dudu brandal, dudu wong urakan, dudu maling, dudu kecu. Ning aku Wadya Balenjeng Sultan Hasanuddin, aku Wadya Bala, aku senopati belani nusa bangsa lan negara, belani bumi Nuswantara. Aja nganti bumi Nuswantara nggo glijakan bangsa kulit putih. Gelem ora gelem bangsa Londo kudu minggat saka bumi Nuswantara. Ning yen kadangku para Kadang Kraeng nganti padha maling, nganti padha ngecu, jambret, kuwi mengko aku lan kowe kabeh diarani maling kecu, diarani rombongan brandal. Mongko aku dudu brandal. Aku dudu brandal ning aku punggawa saka Makassar. Lan kowe kadangku Yai Daeng Macincing, kowe saka Bugis. Ya bener mengkono Kakang Kraeng Galingsa. Yai Daeng Nabah, kowe ya saka Bugis. Ya bener mengkono Kakang Kraeng Galingsa. Rungokno Suragentra. Najan iki budal saka Makassar, saka Bugis. Ning aku sak kanca dudu maling, aku dudu golonganing kecu, ora kepengin gawe kapitunaning wong liya. Ewa semono. Yen kepengin golek memangan carane aja kaya ngono. Banjur carane kepiye Kakang Kraeng Galingsa? Aku lan kowe budidaya goleki wong tanah Jawa. Goleki wong tanah Jawa supaya manunggal karo awake dhewe. Yen wis manunggal, pamrih supaya merangi bangsa kulit putih, merangi bangsa Walanda supaya minggat saka bumi Nuswantara. Sing padha mathuk, sing padha sarujuk, mesti dheweke kanthi rila menehi pangan. Golek reka daya murih aku lan kowe bisa urip ana alas mademung kene. Leng-lenging dromang-mangungkung kanduan limang lir lena tanpa kanin. Yen tan tulusa mengku sang Dyah Utama yen ngono ora dikeparengke maling, ora dikeparengke brandal. Aja gawe reka daya kanthi cara nyusun kekuatan. Goleki wong tanah Jawa sing padha sarujuk idem mathuk karo pinemune awake dhewe, yaiku merangi bangsa kulit putih, bangsa Walanda. Sawise akeh rowange, akeh kancane mesti bakal cepak pangane. Wong uriku yen cedhak kancane akeh wadya balene mesti cepak pangane. Wong sing adoh bakal nyedak, mongko nyedak adakane ora tegel. Mongko yen nyedak ora tegel, menehi rokok kuwi adakane. Perkara bengi iki mbuh, ya muga-muga wae ndonga, muga-muga ndonga. Saya akeh wadya balane ora mung rokok, pangane mesti dicukupi. Pangane dicukupi malah kepara mengko mesti ana sing ora tega karo awake dhewe supaya oncat utawa aja nganti manggon ana ing alas mademung ning supaya makuwon sesingitan ana karang padesan.
Yai Daeng Macincing, Yai Daeng Naba. Apa Kakang Kraeng Galengso? Kowe Sura Genthuk? Ya Kakang Kraeng piye? Tata-tata siaga ngayuda. Janji ketemu wong tanah Jawa, wong pribumi. Kok belani karo kumpul belani karo bangsa kulit putih. Pateni. Ya ngestake dawuh yen ngono Kakang Kraeng Galengso.
matur. Sigra bala kang tumingal prang campu samya medali ler tatet wilating godo dayang kung manguncang nidi ndak waspadake nyedul saka tengah alas wadyabala pating prengengeh pating prengangah mongko rombongane sandhangane gembyeng-gembyeng rambuté akeh sing gondrong ngagelah tengah dalan sapa alah yo ho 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 Kisana, kowe jenengane sapa? Aku takon karo jenengamu. Iki rombongan saka ngendi? Apa kowe rombongan jaran kepang apa rombongan dolala? Aku takon karo kowe Kisana, alayo ho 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 ho. Menungso, ditepungke. Yen kowe kepeng ngerti aku dudu rombongan jaring kepang utawa rombongan dolala ning aku wadyabala karaeng mburi saka ngalas madempung aranku Daeng Majincing kowe Daeng Majincing iya sing mburi sapa kowe takon karo aku jenengku Suragenta kowe jenenge Suragenta ya dasar nyoto aku ya kancane karaeng aku mapan ana ing alas madempung alah yo sing arep menteleng tajem polatane kaya wong galak ning bareng sing buri piye alah yo mripate kok semono ambane kowe mripat apa ndok ceplok rambute kowe gondrong kowe rombongan preman ning preman ora galak mergo preman kok untune gingsul ora apa-apa nadan gingsul ning iki dadi kemanisan kuwi nek gingsul loro utawa siji wong gingsul kok jamaah gingsul kok ngisor dhuwur ngaremburi mas kuwi jenenge ora gingsul ning kuwi jenenge mrongol matamu sapa kowe? Walah kowe takon karo jenengane Nyong. Jenengku Demang Jemuah Wage. Kowe ming Jemuah Wage? Iya, jenengku Jemuah Wage. Aku anake Bapak Jemuah Kliwon. Balik ganti takon sapa? Kowe sapa? Ya ditepungke. Aku aranku Suragati. Kowe Suragati, dasar nyoto. Kowe mentas saka ngendi? Mentas saka ngendi? Ditepungke sak temene aku kuwi duinguni wadyabala ing kraton Mentaram nanging bareng tak pikir-pikir uripe keserakat aku saiki manunggal aku rombongane kulit putih rombongane bangsa Walanda mula sawangen sandangan kuwi dhuwur nganti tumeka ing ngisor pating galebyar uripku kepomo butuh uripku dicukupi dening bangsa Walanda. Wah, nek ngono kowe wong tanah Jawa niki manunggal karo kumpeni, manunggal karo bangsa kulit putih. Dasar lha iki menungsane kowe. Suragati, nek ngono kowe wong minger kiblatmu. Iki sing tak goleki. Aku pancen goleki wong tanah Jawa sing padha sekuton karo Walanda.
sing padha sekuton karo kumpeni. Ketemu pirang perkara, sakwise tak weni ngerti kok semune ora trimo, aku ora trimo sebab sing nyernake sembanku jeung Sultan Hasanuddin kuwi bangsa Walanda. Mula aja meneh kok ketemu karo Londo. Yen aku ketemu karo wong tanah Jawa sing minger kiblate, mendem kadonyan, kepengin sugih nanging ancik-ancik karo kancane dhewe kuwi dadi mungsuhe para kadang kreng, mungsuhe Daeng Majincing, mungsuhe Suragenta. Mula kang saiki yen gelem kowe manunggal gabung dadi rombong aku. Kowe gabung dadi kadang kreng. Sak perlu labu-labet belani bumi Nuswantara. Yen perlu bangsa Walanda kudu minggat saka bumi Nuswantara. Piye demang jemawake alah iya. Yen coraku aku ora melu cawe-cawe. Merga iki dudu garapan kuning, garapane kowe Suragati. Lah kowe rombongan arep apa? Sing baku aku teko melu teko, bali melu bali. Janji teko disuguhi gelas karo pancitan sepiring, aku ya wis tenguk-tenguk, aku wis rila. Nek ana gawean aku ya nabuh, nek ora ana ya trima gerong-gerong. Ning nek kira-kira gerong kok ya ora iso, ora ngerti gendhinge kembang jeruk. Aku ya tak etok-etok dolan nang icik-icik wae. Wah, ora kalap ya men ora apa-apa. Najan ora kalap sing baku aku rombonganmu. Tak jaluk bandamu, manunggal karo bangsa kreng. Gampang temen, malah kepara aku didhawuhi dening Ki Demang Soma Kancil supaya golek kanca. Kowe manuta, kowe manungkula dadi wadyabalaku. Kowe dadi wadyabalane kumpeni ora sudi. Ngemping lorong Gencapati, ora gelem manut, cedak tubruk adoh tali jadung dadi manten, maju remet dadi glepung sawurunga. Minggat tahu malah melayu.
Suragati Kaca Gendhong, Kaca Kumalungkung. Nyatane mung semene daya katiasanmu. Tange bobote sing ana ning mburi. Neklos gaman aku ora bakal tinggal gelanggang colong playu. Suragati ora gelem manut karo wong pribumi. Kowe ora gelem ninggalke bangsa kulit putih. Lakon dene iki aku tegel karo kowe. Ora sakokan gunem sing tanpa guna. Penthung godha remuk siramu murgake maju legaling atiku. Godho aja mlayu.
Daeng macincing saya dangu kumrengseng temah dadi kumrengseng mundur saking ranang nggono nyandak ponang godo magut wonten ing palagan tanggaping sasmita Suragati mangkono nyandak godo godo ginada bindi binindi bantering panggoto trampiling panangkis satemah jumedher swarane kaya gelek ngampar lena praik ning kewo kapupu godo dawa kalenggak binujung wani. Maju, awas. Yo. Buruk.